qurrata a'yunina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa tinahu ila yaumil qiyamah ma ba'da. Seluruh teman-teman musyrifah Ma'had Al-Jami'ah Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan, juga seluruh teman-teman peserta Madinah lanjutan yang saya cintai, saya banggakan. Dan lupa kepada seluruh pemirsa dimanapun berada yang mengikuti kajian kitab Minahus Saniyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah kesempatan kali ini kita bisa kembali melanjutkan kajian kitab Minahus Saniyah, tentunya dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan diridhai oleh Allah, dijadikan ilmu yang barokah, yang manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Syaulillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi Rasulullah alimni wa rabbin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa sahibul wasiyah, pemilik kitab wasiat. Iku yaqulu dawu sapa sahibul wasiyah. Dawu al-mu'minu engkol al-mu'minu. Al-mu'minu tae wong kang iman. Al-muhtarifu kang nyambut gawe sapa mukmin. Iku akmalu luwe sampurna indi mungguh ingsun. Minal majadi bisaking piro-piro guru kang jadab. Min masyaikhiz zawaya nyatane piro-piro gurune piro-piro pondok. Alladzina rupane wong akeh yakuluna kang padha mangan sapa alladzina bidinihim kelawan agamane alladzina. Walaisalan ora ana iku biyadihim tetep ing dalem tangane alladzina yakuluna bidinihim apa khirfatun penggawean. Apa khirfatun penggawean dunyawiyatun kang bangsa donya apa khirfat. Taifuhum kang ngrekso apa khirfah ing alladzina. Taifum kang rekso apa khirfah ing alladzina an sadaqatin nasi saking pira-pira sedaya menungso. Wa usakhihim lan pira-pira regetani nas. Wa usakhihim lan pira-pira regetani nas. Jadi menurut pemilik kitab wasiyah, al-mu'min al-muhtarib, seorang mukmin yang memiliki pekerjaan, ya seorang yang menempuh perjalanan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, salikin yang masih tetap memiliki pekerjaan, itu menurut pemilik kitab Sohibil Wasiyah, pemilik kitab Al-Wasiyat, itu lebih sempurna, ya, dia lebih sempurna, lebih mulia dibandingkan dengan orang-orang jazab, orang-orang yang hanya melulu ngurusi urusan mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi mereka tidak punya pekerjaan. Mengapa? Karena mereka mengandalkan pemberian dari manusia, mengandalkan pemberian dari kebaikan dari orang-orang yang lain. Sementara orang-orang yang bekerja itu bisa menjaga dirinya dari bantuan orang lain itu. Dan kadang-kadang kan bantuan orang lain itu tidak tahu apakah itu betul-betul dari sesuatu yang halal, ataukah itu ya kadang-kadang mohon maaf mungkin ada yang berasal dari sesuatu yang tidak halal. Maka menurut Sohibul Wasiyah yang paling utama, yang paling sempurna justru orang yang punya pekerjaan. Karena mereka makan dengan hasil jerih payahnya sendiri. Waqat akramalan teman-teman muliakan. Waqat akramalan teman-teman muliakan sapa Allah Gusti Allah. Ta'ala halih luhur sapa Allah. Al-muhtarifata ing wong kang nyambut gawe
biumurin kelawan pira-pira perkara fudzilu kang den utamaaken sapa muhtarifah biha kelawan umur alal muta'abbidina ngalahaken ing atas wong kang padha nyambut gawe kabeh min ghairi khirfatin saking tanpa nyambut gawe. Jadi Allah Subhanahu wa taala memuliakan orang-orang yang mau bekerja, ya, yang mau bekerja dengan tangan mereka, ya, dengan tangan mereka, dibandingkan dengan orang-orang yang tidak mau untuk, atau dibandingkan orang-orang yang ahli ibadah tetapi mereka tidak punya pekerjaan. Itu jauh lebih utama mereka dimuliakan oleh Allah, mereka yang punya pekerjaan. Keutamaannya dalam hal apa? Al-awalu utai kang awal. Al-awalu utai kang awal iku ana amala ahadihim temen setune piro-piro penggaweane salah sijine muhtarifah. Iku lahu keduwene ahad. Likaunihi krono anane ahad. Likaunihi krono anane ahad iku yakulu mangan sapa ahad. Min kasbihi saking penggaweane ahad. Min kasbihi saking penggaweane ahad lamin sodakotin nasi ora saking pira-pira sedekah menungso. Wa usahi lan pira-pira regetane nasdi karena mereka makan dengan jerih payah mereka sendiri. Hasil keringat mereka, hasil karena kerja keras mereka, bukan hasil sedekah dari orang lain. Bukan pula berasal dari regetan-regetan, kotoran-kotoran. Maksudnya kotoran itu ya rezeki-rezeki yang mungkin bercampur dengan sesuatu yang belum halal dari pemberian-pemberian orang itu. Asani utai kang kaping pindho. Asani utai kang kaping pindho iku ada mudakwahu ora anani oleh ngaku ahad al ngilma ing ilmu wa takabburi hilan ora anani gumedene ahad alal jahilina ing atase wong kang padha bodho kabeh. Alal jahilina ing atase wong kang padha bodho kabeh. Fayazatu mongko ningali sapa ahad. Fayazatu mongko ningali sapa ahad haqaratan nafsi ing inane awak dene ahad wa ta'zimi ghairihi lan ngegungake sakliyane ahad. Wa ta'zimi ghairihi lan ngegungaken liyane ahad. Yang kedua, karena mereka itu bekerja, mereka nyambut gawe, akhirnya mereka tidak mengaku sebagai orang-orang yang memiliki ilmu, nggak ngaku pinter, nggak ngaku pinter. Ya, mereka tidak ngaku pinter, juga tidak takabur, bahkan mereka merasa bahwa dirinya itu hina, dan mereka mengakui bahwa banyak orang yang lebih hebat daripada dia. Lah ini kunci bagi seseorang untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jadi mereka tidak merasa bahwa dirinya lebih baik dari yang lain, tidak merasa bahwa dirinya pintar, tidak merasa bahwa dirinya adalah orang alim, orang baik, dan seterusnya. Itu tidak ada perasaan seperti itu. Asalisu taingkang kaping telu, iku salamatuhu salamete ahad. Iku salamatuhu salamete ahad minasyibai saking surupa. Minasyibai saking surupa al-akliyati kang bangsa akal fillahi ing dalam Gusti Allah. Ta'ala halih maluhur sapa Allah. Wa fi rusulihi lan ing dalam pira-pira utusane Gusti Allah, wa ahkamihi lan pira-pira hukumi Gusti Allah. Jadi yang ketiga, dia selamat dari asyibah al-akliyah, serupa yang sifatnya akal di dalam hal Allah Subhanahu wa taala, Rasulnya, juga hukum-hukumnya. Karena dia merasa bahwa dirinya bukan orang yang cerdas, bukan orang yang pintar, bukan orang alim. Akhirnya kan manut karo para ulama, manut karo kiai dan seterusnya. Maka di sini menjadi kunci, gitu loh ya. Ini akan menjadi kunci. Kunci orang tersebut semakin tawadhu, manut, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Arabi utai kang kaping 4. Arabi utai kang kaping 4 iku idza waqari kalane tumibo. Sobahat iku idza waqari kalane tumibo sobahat fi maksiatin ing dalem maksiat. Fi maksiatin ing dalam maksiat yasiru mongko dadi sapa ahad. Yasiru mongko dadi sapa ahad iki yasatu nekseni sapa ahad. Qabhaha ngono ya. Qabhaha ing alani ahad.
Qobhaha ing alane maksiat ngono ya. Qobhaha ing alane maksiat. Wala yara lan ora ningali sapa ahad anahu ing temen setune ahad iku fa'ala gawe sapa ahad syai'an ing suwi-wiji yukafiruha kang bisa nglebur apa syai' ing maksiat. Wa khairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono arba'ah. Jadi keempat, ketika seorang yang bekerja, seorang mukmin yang bekerja, mereka melakukan kemaksiatan, maka mereka menjadi sadar terhadap keburukan kemaksiatan yang mereka lakukan, dan mereka tidak merasa bahwa mereka memiliki sesuatu yang bisa melebur, ya, yang bisa menebus kemaksiatan tersebut. Akhirnya ketune saya nemen, kemudian dia bertobat kepada Allah, mohon ampun kepada Allah, memperbanyak istighfar, memperbanyak takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini bagian di antara hal-hal yang nanti akan mendekatkan seseorang di dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kanalan ono sapa sayyidi Gusti kita Ali Al-Khawasi, rupane Syekh Ali Al-Khawas iku yaqulu dawu sapa Syekh Ali Al-Khawas. Indi engkol indi iku tetep ing dalam sanding ingsun. Analladzi utawi temen setune wong. Analladzi utawi temen setune wong yaqulu kang mangan sapa alladzi. Yaqulu kang mangan sapa alladzi mingkas bihi saking menggaweane alladzi. Mingkas bihi saking menggaweane alladzi walau makruhan senajan den sereng, walau makruhan senajan den sereng iku kal hujami kaya dene pira-pira tukang cantuk. Nah, kal hujami kaya dene pira-pira tukang cantuk, wal konwati lan pira-pira tukang gawe tombak iku ahsanu luweh bagus minal muta'abbid ikti tinimbang saking wong kang ahli ibadah. Minal muta'abbidi tinimbang saking wong kang ahli ibadah alladzi wong yaqulu kang mangan sapa alladzi bidinihi kelawan agamane alladzi wa yut'imuhu lan aweh mangan ing muta'abbid wa yut'imuhu lan aweh mangan ing al muta'abbid sapa anas menungso bisolahihi kelawan baguse al muta'abbid bisolahi kelawan bagusi al-muta'abbid. Ali Al-Khawas, Syekh Ali Al-Khawas beliau mengatakan bahwa menurut beliau yang orang yang makan dari hasil pekerjaannya itu jauh lebih bagus, meskipun pekerjaan yang dilakukan itu adalah pekerjaan yang makruh. Jadi tukang bekam, ya, tukang cantuk, terus bikin tombak dan lain sebagainya, itu lebih bagus daripada orang yang ahli ibadah yang tidak memiliki pekerjaan, ya dia makan dari hasil agamanya itu, ya, dan dia diberi makan oleh kebaikan orang lain. Sumalaya fa ngkonile ora samar apa anal kasbah temen setune penggawean. Apa anal kasbah temen setune nyambut gawe ngono ya. Apa anal kasbah temen setune nyambut gawe litakasuri krana akeh-akehan bondo. Litakasuri krana akeh-akehan bondo tafakhuri lan agung-agungan. Agung-agungan. Utawa ya gumedhe, ya. Agung-agungan berarti gumedhe, sombong-sombongan harta. Iku madmumun den wada, iku madmumun den wada. Apa al-kasba syar'an ing dalam jaro syara'i. Wa fil hadis lan syar'an ing dalam jaro hadis syara'i. Jadi orang yang bekerja hanya sekedar untuk mengumpulkan harta yang banyak, kemudian saling berlomba-lomba untuk lebih daripada yang lain dalam hal hartanya, maka itu sangat buruk, mazmum secara syaratnya. Wabil hadis lan ing dalam hadis man wafil hadis lan iku wafil hadis lan ketutur ing dalam hadis man utai hadis man. Wafil hadis lan iku ketutur ing dalam hadis man utai hadis man utai wong man utawi sapane wong ngono. Man utawi sapane wong iku tolaban upre sapa man ad-dunya ing dunya.
halalan ing perkara halal. Mukathiron halih wong kang akeh-akehan, mufakhiran tur wong kang agung-agungan. To gumedhe laki yang mongko tetemu sapa man Allah yang Gusti Allah taala halih maha luhur sapa Allah. Wa huwa halih utai Gusti Allah. Wa huwa halih utai Gusti Allah alaihi ing atasing man iku khotbanu zat kang bendu. Iku khotbanu zat kang bendu. Jadi dalam sebuah hadis disebutkan siapa yang mencari dunia dengan tujuan untuk mengumpulkan dunia, oke-okean bondo, sombong-sombongan antara satu dengan yang lainnya, maka besok dia akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan Allah murka kepada orang tersebut. Wa kana lan ana supal imam Asy-Syafi'i rupane Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Iku yaqulu dawuh sapa al Imam Asy-Syafi'i, dawuh talabuz ziyadati engkol talabuz ziyadati. Talabuz ziyadati utawi nyuprih tambahan. Talabuz ziyadati utawi nyuprih tambahan minal halali saking perkara kang halal, minal halali saking perkara kang halal iku uqubatun siksa. Ibtala kang nyoba sapa Allah Gusti Allah biya kelawan uqubah ahli tauhid ing ahli tauhid. Fa'lam monggo ngawrono sapa sira zalika ing ngono-ngono uqubah. Hadis Imam Asy-Syafi'i beliau mengatakan mencari kelebihan dari sesuatu yang dihalalkan oleh Allah itu merupakan uqubah siksa, ya, itu merupakan ujian dari Allah Subhanahu wa taala untuk para ahli tauhid. Wajahid lan teman-teman sapa sira utawa wajahid lan merangono sapa sira ngono iki nek wajahid lan merangono sapa sira nafsaka ing nafsu sira. Ai khawatiru hati kesipiro-piro krenteke nafsu fi syar'i ing dalam syara. Diperintahkan, kita ini diperintah untuk memerangi hawa nafsu kita. Ya, maksudnya hawa nafsu itu krenteke nafsu. Jadi obah satu getaran hati ke getaran hati harus betul-betul diperhatikan. Apakah getaran hati itu mengajak ketaatan kepada Allah ataukah itu mengajak kemaksiatan kepada Allah. Kalau toh itu mengajak ketaatan, harus dihati-hati lagi apakah kemudian getaran untuk ketaatan kepada Allah itu benar-benar murni ikhlas karena Allah ataukah di situ ada dorongan-dorongan yang lain. Kalau dawuh sapa Imam Sahal Imam Sahal At-Tustari rupanya Sahal At-Tustari rahimahullah ta'ala. Dawuh aswaul ma'asi ingkol aswaul ma'asi. Aswaul ma'asi utai luweh alani biro-biro maksiat. Iku hadisun nafsi ceritane nafsu. Cerita-cerita iku hadisun nafsi ceritane nafsu. Wala ala ghaliban nasilan menawa-menawa kaprai menungso. Wala ala khaliban nasilan menawa kaprai menungso iku layu aduna ora padha milang-milang sapa nas zalika ing mengkono-mengkono hati sun nafas dzanban ing dosa. Dzanban ing dosa. Wa idza taqalan ari kalan ngedoi. Wa idza taqalan ari kalan ngedoi sapa al murid al isgha'a ing nengklengaken ila hadisin nafsi maring ceritane nafsu. Wa kana lan ana sapa murid iku mulaziman wong kang netepi sapa murid. Iku mulaziman wong kang netepi sapa murid dzikri maring zikir. Ittaqata mongko nurut. Ittaqata mongko nurut apa alqalbu hati zikri kelawan zikir. Wasara lan dadi apa alqalbu hati iku sirron. Iku sirron rahasia mahfudz kang den reksa apa sir. Wa hunakalan ing dalam kono panggonan ae ittaqatal qalbu bi dzikri mutu atuh an yusaking alqalbu apa syaitanu setan bukti kelawan sampurnane atuh wata mudulan atuh
anil abdi saking kawula opal khawatiru biro-biro krentek opal khawatiru biro-biro krentek asyaitoni tukang bungsu setan apa khawatir wala yasiru lan ora dadi iku ma'ahu sertane abad apa illa khawatiru angin biro-biro krentek nafsaniyatun kang bungsu nafsu apa khawatir wakina idinan ing dalam mengkono-kono tabudu yas alumaku sapa abad fikot iha ing dalam megot khawatir wa itqani halan tegese ngedohi khawatir bimizanil ilmi kelawan timbangan kang ya iku ilmu. Jadi Imam Syahal At-Tustari beliau mengatakan bahwa aswaul ma'asi hadisun nafsi. Maksiat yang paling buruk itu adalah maksiatnya hati, ya, cerita-cerita nafsu, ceritanya nafsu. Nah, kebanyakan orang itu tidak paham bahwa nafsu itu juga bisikan nafsu itu juga merupakan bagian dari dosa. Nanti rumangsane ya wis bener ngono. Makanya Rasulullah itu mengatakan di dalam sebuah hadis, akhwafu ma akhafu ala ummati nafsu ala jambai. Jadi satu hal yang paling aku khawatirkan di antara umatku itu adalah nafsu yang ada di antara lambungnya. Ini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Fa'lam mongko ngawrono sapa sira. Dalika yang mengkono mazkur. Dalika yang mengkono mazkur ya akhi tulur lanang ingsun. Wajahid lan merangono sapa sira. Nafsaka ing nafsu sira bilju'i kelawan luwe. Bilju'i kelawan luwe. Bitorikati syar'i kelawan bitorikihi kelawan dalane ju' asyar'i kang bangsa syarak apa torik. Bahwa utai torik ikut taklil akli ngidaaken mangan syai'an kelawan kidik fa syai'an mengkonuli kidik. Maka kita diperintahkan untuk memerangi nafsu kita dengan apa? Dengan lapar. Jadi lapar, tapi lapar yang dimaksud bukan berarti terus itu enggak, tetapi lapar secara syariat, ya, digawe poso lah, digawe riyadhah, atau juga dengan mengurangi makan sedikit demi sedikit, tidak langsung banyak, karena kalau langsung banyak ya kita nggak kuat, justru itu bertentangan dengan syariat. Oleh karena itu sedikit demi sedikit disuto. Kemarin 2 piring jadi malah 1 piring setengah, kemudian nanti setelah itu ya jadi 1 piring seperempat, jadi 1 piring dan seterusnya. Ini misalkan termasuk bagian di antara cara untuk mengurangi untuk lapar, ya, untuk lapar yang disesuaikan dengan perintah syariat. Waku dimalan dan dingenaken apa aljum uluwe ala khairihi ing atase liyane juk lianau karena temen setuhune juk iku muakane toriki luweh agung-agunge pira-pira rukune dalan wusul marang Allah utawa thariqah. Ya, kenapa kok lapar itu didahulukan? Karena lapar itu merupakan jalan terbesar, rukun terbesar dalam perjalanan menuju pada Allah Subhanahu wa taala dalam menempuh dunia thariqah. Wali annahu lan krana temen setuhune juk. Wali annahu lan krana temen setuhune juk iku laisa ora ono. Iku laisa ora ono. Iku lin nafsi ketuine nafsu. Fi bidayati ing dalem kawitane perkarane nafsu. Apa syai'un suwi-wiji asrau kang luweh gampangaken. Asrau kang luweh nyepetaken, gancangaken ngene ya. Asrau kang luweh gancangaken utawa nyepetaken. Apa syai' lingkiatiha maring manute nafsu minal ju'i tinimbang saking luweh. Mengapa didahulukan? Karena lagi tidak ada hal yang paling cepat atau lebih cepat
untuk menjadikan nafsu itu manut nurut kecuali dengan lapar. Lianau kalau teman setuni juk iku mudhillul muluki ngasoraken pira-pira ratu. Iku mudhillul muluki ngasoraken pira-pira ratu fadlan apa maneh an ghairihim saking saliyane muluk. Jadi raja saja bisa tunduk gara-gara lapar. Nanti orang nggak takut mati tapi takut lapar. Ya, dulu ada apa namanya pasukan berani mati tapi nggak berani lapar. Nah itu ya. Jadi lapar itu bisa menundukkan raja, apalagi selain raja. Wali annahulan krono temen setune juk. Wali annahulan krono temen setune juk iku ya khillu mudari apa juk minal ajzai saking pira-pira jus aturabiyah kang bangsa lebu wal ma'iyah lan bangsa banyu. Bika terima kelawan kira-kirane perkara. Bika terima kelawan kira-kirane perkara ya gunung kang tinemu apa juk. Bika terima kelawan perkara ya gunung kang tinemu apa aljuk. Bayasfu mongko bersih apa alkol buati. Apa alkol buati. Nah, dan juga bahwa lapar itu bisa membuka berbagai macam jus, baik itu yang sifatnya adalah turab maupun air ya, ma'iyah ya, ma'iyah. Karena unsur dari manusia itu kan ada unsur debu, juga ada unsur air. Itu bisa terurai dengan yang namanya ini. Nah, kalau sudah demikian maka fayaswal qalbu, hati itu akan menjadi bening, akan menjadi bersih. Wali anna bakil arkani lan krana temen sedune sekerine boro-boro rukun. Ikut tabiun anut apa bakil arkan lahu maringju bil khassati kelawan tertentu. Bil khassati kelawan tertentu. Wali anna khawatiron nasi lan nafsi lan krana temen sedune boro-boro krenteke nafsu. Wali anna khawatiron nafsi lan krana temen sedune boro-boro krenteke nafsu iku la tatufu ora apes apa khawatirun nafsi ila biangin kelawan cu ila bihi kelawan angin kelawan cu. Jadi selain itu juga semua rukun-rukun itu manut kepada yang namanya alju, itu rukun perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, manut kepada alju itu. Lebih karena setiap getaran hati, kerentek hati itu tidak akan menjadi lemah kecuali ketika nafsu itu lemah dengan cara dia lapar itu tadi. Wa dzakara nutur sapa Syekhus Syekh Yahya, rupane Syekh Yahya kok Yahya Syekh Muhyiddin ya. Sapa sapa Syekhus Syekh Muhyiddin Ibnul Arabi rupane Syekh Muhyiddin rupane Syekh Muhyiddin Ibnul Arabi kang dadi anak lanang Arabi. Syekh Muhyiddin Ibnul Arabi rahimahullahu taala fil futuhati ing dalam fil futuhatil makkiyah ing dalam kitab Al Futuhatul Makkiyah. Nutur annallaha engkol anallah teman sedene Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah. Iku lama khalaqa semangsane nitaken sapa Allah nafsa ing nafsu. Nafsa ing nafsu kala mongko dawuh sapa Allah laha maring nafsu. Dawuh man ana engkol man ana man utawi man iku sapa? Man iku sapa ana utawi ingsun. Faqalat mengucap apa nafsu? Man ana engkol man ana man iku sapa ana utawi ingsun. Jadi Syekh Ibnul Arabi di dalam Muhyiddin Ibnul Arabi di dalam kitab Al-Futuhat Al-Makkiyah yang mengatakan bahwa ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan nafsu, maka Allah kemudian bertanya kepada nafsu, "Man ana? Siapakah aku?" Faqalat man ana. Nafsu juga menjawab, "Lah siapa aku?" Ya. Jadi, "Sapa aku?" "Lah aku sapa?" Gitu ya. Itu nafsu. Akhirnya bagaimana? Faskanaha monggo manggonaken sapa Allah ing nafsu. Fas kana mongko manggonaken sapa Allah ing nafsu fi bahril jungi ing dalem segarane luwe. Alfasanatin ing dalem 1000 taun.
alfasanatin ing dalam 1000 tahun. Tsumma qala mengkonuli dawuh sapa Allah taala halimul Allah laha maring nafsu. Man ana ingkol man ana. Man utahe sapa? Iwana man iku sapa ana utahe ingsun. Man iku sapa ana utahe ingsun. Faqat mongko matur sapa nafsu. Antarobi engkol antarobi anta utawi tuan iku robi dengan ingsun. Ya, begitu nafsu kemudian diletakkan oleh Allah, ditempatkan fi naril ju, fi biharil ju. Dimasukkan ke dalam lautan lapar. Gak keimangan. Selama berapa? Alfasanah 1000 tahun. Maka kemudian dintasno lagi oleh Allah, ditanya, man ana wa man anta. Aku ki sapa? Maka nafsu kemudian menjawab, anta rabbi, engkau adalah Tuhanku. Baru nafsu itu mau tunduk ketika dia sudah dimasukkan kepada naril ju, biharil ju, yakni pada lautan kelaparan. Ya, lautan kelaparan. Wakana. Mana tadi? Wakana lan ono supaya Syekh Abu Sulaiman rupane Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani kang bangsa Ad-Darani rahimahullahu taala. Iku ya kulo dawuh sapa Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Dawuh miftahu dunya engkol miftahu dunya. Miftahu dunya utawi kuncine dunya. Miftahu dunya utawi kuncine dunya iku asyibah warak. Wa miftahul akhirati utawi kuncine akhirat. Miftahul akhirati utai kuncine akhirat iku al-ju'u luwe. Yani ngersakaken sapa? Allah ya karim. Yani ngersakaken sapa musannaf? Yani ngersakaken sapa Syekh Sulaiman Ad-Darani. Amalah ing biro-biro ngamale dunya lan akhirat. Amalah ing biro-biro ngamale dunya akhirat. Jadi Abu Sulaiman beliau mengatakan bahwa kunci dunia itu adalah kenyang dan kunci akhirat itu adalah lapar. Walamma khalaqalan ing dalam semangsane nitaken sapa Allah Gusti Allah. Walamma khalaqalan dalam semangsane nitaken sapa Allah dunya ing dunya. Jala mongkon dadiaken sapa Allah fil ju'i ing dalem luwe. Dadiaken al ilma ing ilmu wal hikmah lan hikmah. Lek pengin pinter, lek pengin cerdas ya sing sregep luwe ya tirakat. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah fi sibaing dalam warak al jahla ing bodho wal maksiat lan maksiat. Ngene pengen bodho ya warak wae, warak. Jadi warak itu biasanya wong kalau kenyang itu ada dorongan untuk malas, maksiat ya, itu biasanya sering kali. Ya ini ngersakan sapa wakana lan ono sapa ya Ibnu Mu'adzin kang dadi anane Mu'adz Ar-Razi rahimahullahu taala. Iku ya kulo dawuh sapa Syekh Yahya Ibnu Mu'adz Ar-Razi. Dawuh ya asyaikhu ing asyibau ing kal asyibau. Asyibau ta warak iku narun geni wasyahbatu lan syahwat. Wasyahwatu utawi syahwat ngono ya. Wasyahwatu utawi syahwat iku mithlul hatabi ngupamani kayu garing. Kayu garing, kayu bakar. Ya tawat la tukang metu minhu saking asyiba. Opal ikhrabu ngobongaken. Walatan tofi ulan ora dadi sirna apa naruhu genine asyiba. Hatta tahriko ngono ya, hatta tahriko saengga ngobong apa nar sohibah ing wong kang duweni nar. Ini jadi kenyang itu sesungguhnya adalah api dan syahwat keinginan itu sebagaimana hatab kayu bakar yang melahirkan bara api yang membakar. Maka dia tidak akan pernah bisa padam sampai membakar pemiliknya. Wa kana ono sapa Sahal Ibnu Abdillah kang dadi anake Abdillah Ad-Dustari rahimahullahu taala. Ya kulo dawuh sapa Sahal bin Abdillah Ad-Dustari.
Dawuh man arada engkol man arada. Man utai sapane wa iku arada ngarepaken sapa man. Aya kula ingin to mangan sapa man fil yaumi ing dalem sedina marataini ing dalem rong ambalan. Fal yabni mongko becik jenengno sapa man lau krana arahe man jenengno mi'lafan enggon mangan. Mi'lafan enggon mangan. Jadi ini. Baik. Malam hari ini cukup, mudah-mudahan bermanfaat khususnya bagi saya dan umumnya kepada seluruh teman-teman dan juga seluruh pemirsa yang mengikuti kajian kitab Minhajus Saniyah. Segala salah dan khilaf mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq billahi taufiq wal hidayah wa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Syafa'ut tarbiyah wa min khawfi hadzal zaman. An-nadrah wal barakah wal karamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.